Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Kaifa haluk? How are you? Pripun kabare? Mugi-mugi sehat wal afiat lan tansah ana ing penjagaane Allah Subhanahu wa taala. Saderenge kita mulai piwulangan dinten iki, monggo sareng-sareng maos donga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Nah, soli-solihah, dinten niki kita ajeng sinau basa Jawa kelas 3 piwulang 3. Ukara pakon. Apa iku ukara pakon? Ukara pakon utawa ukara perintah yaiku ukara sing isine ngakon supaya nindakake pakaryan. Ciri-ciri ukara pakon: dipungkasi tandha waca seru, macane kanthi intonasi seru lan rada diteken. Biasane wasesane diwenehi panambang o, no, ana utawa en. Tuladha ukara pakon: adimu jupukna wedang segelas. Regetane kuwi jupuk ana. Jupuka sapu sada kanggo nyapu latar iki. Klambi sing pating slampir iki jupuken. Gladen. Tembung jero kurung wenehana panambang o, no, ana utawa en supaya dadi ukara pakon. Nah, monggo dikerjakake. Nomor 1 dugi nomor 11. Kesimpulan saka piwulangan dinten niki. Ukara pakon utawa ukara perintah yaiku ukara sing isine ngakon supaya nindakake pakaryan. Nah, cukup semanten piwulangan dinten iki. Monggo sareng-sareng maos donga kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.